Bos, paket minimalis polosan jan mewah tenan murah regane. Polosan iki lho. Dua barang 4.300.000. Larang. Yo. Iki lho Bos barangnya delok sik. Pertama lemari sliding. Iya nek iki. Yo. Lha to. Jerone finisingan Bos milamin lho. Iya. Gantungane los. Si bagian kene. Jan. Baju lipat. Wis 3 paket. Bos. 2 cm. 3 paket nih. Yo. Sisi kene. Sap-sapan baju lipat. Sae. Iki sing pertama ya. Lho, ini sing pertama, sing kedua meja rias. Meneng ra umum. Nah. Iki jelas finisingan coba dulu. Iya wis. Nang lacine. Komplit kursi. Iya. Jadi dua barang nggur 4.300.000, Bos. Ora iku gede mau meneng kayune Iya. tapi. Yo, kayune jati kabeh Bos. Jadi. Karena aku ki penak bae. Nah, order kan gak sanggo DP, gak sanggo bang muka. Gur kirim mana-mana karo Sherlock. Barang dikirim teko omah dicek sik. Misalnya ora sesuai ora kayu jati, aja diterima balik. Oh, iki penak. Iya, benar karo aku ki. Penak ya. Pokoknya ya, area Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, gratis ongkos kirim. Orang barang iki gratis ongkos kirim. Gratis ongkos kirim. Dadi barang teko omah, cek sik lagi dibayar. Oke. Barang ora sesuai, ora kayu jati, baliknya aja pesen diterima. ini. Masuk link bio profil Sujud Nebel Nusantara. Lewat WA berarti. Iya no Bos, ning sare profil nang WA nih. Ya. Wis kira bareng. Oke. 4 juta, 4 juta, 300 Bos. Itu 300. Iya. Iku barangnya wis sepilno. Sepilno. Monggo. Jan, seret. Meja rias plus 3 pintu. Info lengkap bio profil.